Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Turi putih ya, gending sakral. Turi putih ditanding ning kebun aku. Turi putih ditanding ning kebun aku. Cempleret tibone nyemplung, mbok kira kembange apa? Mbok kira kembange apa? Kembang tepu cacahe pitu. Kembang tepu cacahe pitu. Kang mituhung marang guru, ben lakune ora keliru. Mbok kira kembange apa? Kembang jambi dironce-ronce. Kembang jambi dironce-ronce. Rungokno to pituture, ben ra getun tembe burine. Mbok kira kembange apa? Kembang waru diwiru-wiru. Kembang waru diwiru-wiru. Apa to tegese guru dikuku uga ditiru. Mbok kira kembange apa? Kembang Jawi ya, kembang sakral kan kathah sanget kebak pitutur. Turi putih ditandur ning kebon aku. Turi putih ditandur ning kebon aku. Cemleret tiba nyemplung, mbok kira kembange apa? Mbok kira kembange apa? Kembang tepu cacahe pitu. Kembang tepu cacahe pitu. Kang itu marang guru, Ben lakune ora keliru. Mbok kira